wong ayu tresno mungkin narya tombo susatro ning batenku wong bagus antep no rasa atimu tresnoku tulus jroning kalbu siang pantara ratri mung eling manis ing ati setiaku bisa anduweni marang sang Dyah Sulak jadi peksana ya. Iya ya. Siang pantoro setiaku bisa anduweni marang sang Dyah Sulaksmi boy
mbok tolak tanpa sebab sing pasti ngarani Cerita